Halo guys, welcome back to Rangga Dek Motovlog. Dan hari ini gue nge-vlog bersama istri. Ketok dah guys. Kata-kata tak presake. Tak presake. Tak presake. Tripate. Kali ini kita ngetrip naik Vario. Kita naik Dek Para. Motor sing gak iso lostang, mergo nek lostang dioyak ngono. Ra iso. Oh, hari ini kita perjalanan mantap ya. Kita mantap kuadrat, mantap pindo. Ini kita mau ngengeng ke Sela, makan soto, kuliner. Tak presake. Tak presake. Nengok apa tidak periksa? Coba. Oke. Lagi balik saka perantauan. Di. Madrid. Di. Iya, bener. Selamat pagi, Cang. Cangkeman. Tangi, Cang. Ya hene dia turu. Selamat pagi, dintuti wis jindul. Lagi mlebu dintuti. Cok, mati apa urip, Cok? Halah. Ya ini sik kelonan karo guling ngono kok perabi. Tangi, ayo. Umbah-umbah. Halo guys, welcome back to Rangga Dek Motovlog. Dan hari ini gue mau nge-vlog lagi karena ini adalah saat dimana perjalanan mulai. Ganti. Sarapan ben gak semaput. Sarapan ini main bagus. Berarti nek karo lembang. Halo guys, welcome back to Rangga Dek Motovlog. Kita tujuannya mau ke Magelang tapi terlantar di sini karena motornya burungnya melengkung. Antar telu wani dolan. Kau lagi di mana? Aku ora ngerti, aku suara dolan. Surat sering edit. Kita edit ning Selo gini urung kleru. Ora kleru selo. Iya. Kita foto dulu. Mantap. Ora, tetep aku anaknya aku ngono. Tak pikir-pikir, iya aku jagane anak tenan iki aku. Biasane mulai kulitannya resik putih ngono kae. Iya. Kering kok. Kudune manut kancamu kok. Tewas meneh ro diakoni anak tenan kok. Dia kan nih anak. Bakso. Tenan mulai jagane anak tenan aku. Iya, Bu. Berarti wis dibancakne ora apa gek naktene. Urung. Nunggu terus tak tekok ae. Anu kan aku mulai ngomong karo ibuku. Aku terus dengan PD-nya, "Pak, kula benjang ajeng dolan ngalet teng Karang Gede." Ngene sapa? Ngene
Jadi sapa? Ini lari. Terus kalau nyuwun donga restu, nyuwun restune. Terus dikan patang sik ngono. Wis potonge aku baru kuwi terus potong kok. Oh, terus. Wong ibuku teko ngono kan aku bar salat ngono. Lah nek ngono ya ketok bagus men nek kulite tambah putih nek lagi sedene nang omah. Lah nek wingi aduh aku. Berarti kau ulang langsung isek. Buliren. Apa jenengan iki ya ireng nek masane anake putih kok terus diakoni. Biyen zaman cilik jare iki kuwi dudu anakmu lek ngono. Anake nemu mesti ibuke cendhek ireng bapake yo anu ora dhuwur-dhuwur anake kok putih dhuwur resik ngono. Dudu anakmu lek ngono. Iki piye aku bareng mulai rada ireng kok terus diiku aduh. Wis anu nek Pak Kristoni. Nek anu le. Nek iki nek ra salah ibuku sing nyauti ya nek ra salah bener Pak ngono. Ya bungkose to bapake ngomong sik aku. Nek Pak ra salah nek wong tuane kita wis setuju ae. Kok nek ditekoki misalkan bapake nekoki apa bapak ibumu kon marana ngomong nek bapak ibuke wis siap. Nggih, siap. Semangat. Nek ditekoki karo bapakne, tanteni padahal. Ora tekoki ora. Mangan ta ora? Tambah mangatus sudah anyep. Tambah mana terus? Iki karene bedane apa, Mas? Padha ya. Indomie. Wong isor ada munggah ya urip langkung tambane mie ngene ya. Gourmet tuku mil nek munggah. Mulai sisih melintir. Pulang dari Selo ya, niatnya mau ke Magelang tapi nggak jadi karena mesinnya trouble. Jadi ini keadaan ya kita memutuskan untuk turun ya istri ya, karena kondisinya motor ini hanya pakai baut ancar 3 saja, harusnya 4 tapi karena yang satu dratnya putus ya terpaksa pakai 3. Ini sekarang pulangnya pelan-pelan kita guys, yang penting selamat sampai di rumah. Kalah banter menang selamat. Oke, kita naik pelan-pelan, turun juga pelan-pelan, naik pelan turun pelan, naik turun pelan-pelan. Ini namanya apa? Menikmati ya? Menikmati. Masih perjalanan pulang ke rumah ya. Ini masih on cam sampai jam entah jam berapa ini. Pencet ke jamku dong. Ya. 17.53. Ini kita OTW pelan-pelan aja, guys.
Entok nyalep apa ora? Sebentar akhirnya ngerem, Mak. Mati sisan. Sak suwe-suwene. Mati guys. Mesinnya mati guys. Terus ya, Ya wes, enteni sik, sepure ben lewat nek starter tutup karbone kok mau. udah kok yo.